anu kok ya kendang karo penari kudu nyawiji nek ora. Ayo ganti Mbak Ika. Ya, wis coba kaya ngapa. Kowe nek ngene tonjoe. Yo. Jajan iso pas ora kok. Iya. Mbak Ika, iki saka Tanjung Sari. Apa, Pak? Ku anggere kleru awas kowe. Duh, rong kenalan ya, Pak. Ki sing ngendang asmane Mas Denko. Oh. Mas Denko. Mas Denko ning kudu susu lho. Susu dong. Denko. Iya. Ayo saka aku nek njukuk pengendangku ora cedak-cedak kok. Iya. Saking pundi? Kuwi saka Surakarta. Oh. Asline mbuh ngendi artine asline kose ning Surakarta, kendangane apik kuwi. Iya. Sing nendang Denko, sing nyanyi Sanslik. Susu kok karo sampo. Ora padha ya nah ora padha ya. Ngaturke. Kaduan. Heeh.